Oke, 25. Cek. Di bawah 20 ya. 19, 19. Iya, 19. Ora ana lho. Lah, ana. Boten kaya didalaken mriku. Kene ana siji. Loreng iki. Ya iku. Ah, niku 19, Bang. Ah, niku. Gede, Pak, niku, Pak. Nek kedale gede, bokonge gede. Jejere sapi gede-gede ketek iki. Iya, ditokno ae. Didalaken, Pak. Dalaken mriku. Koncone sak Lembu Jaya Pangestu. Wah, montok-montok sapinya, guys. Ada PO. Ekon. Simental. Lembu Jaya Pangestu Gresik. Itu PO. Madura 19 juta. Sama nuara ini. Ana kok sing 19 wae Pak. Jadi Pak. Wis iku. Ya, wis iku. Apa ne? Sing sapa iki sing sapa iki sing krun. Sing pasti niku. Oke, mantap. Sing niki 19. Oh. Oh, lah apa? Oh, tangan dulu ayo. Mantap. Bokonge jedokno cek ro. Bokonge. Wah. Jos. Mantapnya. Mantap. Gagah tapi ini. Gagah iki. Tinggi. Tinggi. Bokonge semok. Ini tuh benjing par-par pun mboten asal kali dosa, Pak. Piro, Pak? Mengikuti anu pasar.